Awakmu lagi wae ngadeg ki mau Ken. Nggih, Pak. Ngerti ra? Mboten. Kejadiane tak kandhani. Napa? Awakmu lagi ngadeg nyanyi ki mau langsung Pak Lurah, ya toh Pak Lurah Randu Gunting karo Pak Lurah Lemah Ireng transfer 300 karo 200 kon maringne sampean. Lho. Oh, berarti total 500.000. 500.000 kali niki mau pupus pitanala berarti 3 juta nggih, Pak. Loh. Iki iso hitung-hitung ora? Loh, lah nggih toh. Mau sing dititipin jenengan pupus pitanala wau kan 2 juta. 500.000. Loh, 2 juta wong jenengan sanjange 2 juta wau. Mosok toh? Nggih, 2 juta terus mari ngonten bapaken Pak Lurah kalih Pak Lurah Randu Gunting karo Pak Lurah Lemah Ireng. Nggih, Mantul 500.000. 500.000 jadi 2.500.000. Terus saking jenengan ki Mbak 500. Dadi pas 3 juta ngoten. lah ki mung dititipi nek tombok to Pak Lurah ki piye iki sintane iki? Heeh, gampang tak tombokin, Nduk. Tombok donga ya. Ya, iki diaturke sisan saka Pak Lurah ngendi Randu Gunting 200. Nggih. Pak Tri utawa Pak Lurah Lemah Ireng 300. Ya 500. Nggih, lah sing wau 500 e dereng, Pak. Hah? Sing 500 wau dereng. Bu Dwi, dhuwitku entek. Terus Bu Dwi niku mawon. Iki mek 300 iki gelem ya? Mboten pun. Lah iya. Saka Malaysia ki mau. Saking kecintaannya terhadap kamu dan warga masyarakat tahun pungkur ki aku ya wis nang kene kan. Ning penonton tidak sebanyak ini acara seperti ini. Oh. Ning bareng awakmu sing teko melu nyenengke warga masyarakat menghibur ki lho sing mirsani ngene tumplak-blak. Mula atur salam kagem sedaya warga wonten mriki Nduk Ken. Nggih, alhamdulillah. Heeh. Alhamdulillah piye? Nggih, alhamdulillah ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih, matur sembah nuwun sanget kagem warga masyarakat yang ada di Lemah Ireng. Bapak. Nggih to, Pak? Nggih, utamane wonten ing dusun Pajan. Iki mung sak dusun lho, Nduk. Ora sak desa lho. Desa karo dusun iki beda. Nek dusun iki lingkupe mur kecil. Iya. Sak dusun iso nanggap awakmu. Kan belum tutup tadi adik bilangnya, Pak. Oh iya iya. Iya. Desa Lemah Ireng dusun Kerajaan. Bawen, Semarang. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget amargi sampun mirsani dateng acara dalu niki lan ugi matur sembah nuwun sanget kagem Pak RW, Pak RT, Pak Kapolsek, Pak Kuramil, Pak Hansi, Pak Babinsa, Pak Ustadz, Pak. Kuwi golek mau sebut kabeh nganti isuk ora barbar. Iya, itu yang tamu terhormat. Oh iya, iya. Dan tamu terhormat yang lainnya. Terutama Pak Lurah. Pak Lurah Lemah Pak Triyon. Asmane Pak Triyono. Pak Triyono Peteng. Kok iso peteng? Lah saking mriki peteng, Pak. Kuwi lampune wis urip. Mboten kula min, Pak. Oh min. Min. Min lek nyawang apa-apa peteng. Nggih, peteng. Oh, lek nyawang Nek abang ngoten mboten. Nek peteng ngoten kula peteng, nek abang mboten. Oh, abang apa maksudnya? Duit ngono apa? Kula mbeh mboten ngarani lho, Pak. Pak Priyono niku tiyang Pak Triyono nggih. Pak Triyono. Pak Tri. Diaturi tindak panggung marep rencana duit karo awakmu kan. Oh, nggih, nggih. Monggo. Sakniki napa? Sakniki no. Ayo Pak Tri. Benjing mawon to, Pak? Heh? Benjing mawon. Ya sesuk wayangane wis bar no. Kersane ditanggap malih. Wah, ya cocok kuwi. Monggo Pak Tri. Spot musik Mas, ayo Mas. Ya. Pak Triyono. Ya. Kepala desa hebat ana ing Lemah Ireng. Mau nembang karo Nduk Niken Salindri. Ya. Yuk musiknya Indonesia. Yuk. Pak Triyono, kepala desa Lemah Ireng.
datang ke sini kok spotnya udah selesai. Ayo, monggo kan nganggo blangkon aja arep nyaingi dalange ya. Monggo Pak. Ya, niki Pak. Nggih, menika niki Pak Triyono. Sugeng dalu Mbak Canggih kaliyan Mbak Limbu. Nggih. Sugeng dalu Mbak niki. Asal napa mboten? Oh, nggih. Pripun Pak rasane salaman kali sinden kondang Kediri pripun? Grogi Mbak Canggih. Ngadepi masyarakat mon mboten grogi kok. Ngadepi niken kok grogi jenengan kok iso. Niki ngeten Mbak Canggih. Pripun? Nak dijual kira bintang tamu piye gen ra grogi. Maksudnya? Pripun niku Pak? Mboten nganu Mbak Canggih niki. Pripun? Suwe mboten nyekar. Jadi mangke kula tak ngepek nggih Pak Canggih. Oh, ngepek mboten napa-napa. Maksudnya niku Pak teng kuburan ngoten. Napa pripun maksudnya pripun jenengan? Suwe mboten nyekar. Suwe mboten audiensi Mbak nikahen. Jadi mangke nek enten kelirune nyuwun pangapunten. Lah niki sanes lomba. Oh nggih. Ngeten napa? Mengke ngeten mawon Pak. Kersane adil nggih. Nggih ta kersane jenengan mboten isin ngoten lho nggih. Nek mungkin jenengan kleru bayar 100.000 ngoten nggih Pak. Siap. Gitu Pak. Ah, Nah, hukume ngono. sepakat. Nak keliru ping 10 iki ping piro iki? Lah nggih. Lagune napa to, Pak? Apa Pak? Mendem wedoang Mas Wah, Canggih. Yuk. iki. Mendem wedokan Pak Lurah. Nggih. Niku wonten kepekane teng mriki, Pak. Gamil. Nah. Siap. Nggih. Niki sing rawuh sinten mawon sing tasih lenggah Pak Lurah? Sing tasih lenggah sinten mawon? Niki tasih Pak Camat, Nggih. Pak Dan Ramil, Bu Kapolsek. Wah. Pak Camat sing lenggah. Tasih. Mboten Monggo Pak Camat kula aturi nggih. minggah Pak Camat. Pak Camat monggo. Njen mboten isin to, Pak? Kerajaan mon nanggap kecamatan mboten isin to. Hebat lho, Pak. Niki sak kerajaan lho, sak dusun iso wayangan kaya ngene lah. Ora rukun mboten saged. Nggih to, Pak Lurah? Siap. Lah nggih. Nggih. Mangke kula talangi sawerane Pak Camat. Nggih, rada dibanterke mriki Pak Lurah. Ya. Pak Lurah sinten mawon? Pak Randu Gunting niku WA kula. Niki wonten Pak Kades Randu Gunting, Nggih. Pak Kades Ngasinan. Monggo kersane Abdul minggah teng panggung Pak Kades. Monggo. Monggo Pak Ngasinan. Ayo, wani ora? Ayo. Pak Randu Gunting monggo. Gunting. Monggo. Kersa mboten, Pak? Kersa nggih. Nggih. Kersa. Monggo Pak Ngasinan. Mboten Pak. purun. Oh, mboten kersa. Nggih. Nginjing ajeng nanggap kiyambak Pak. Oh, Mbak siap. Nggih. Kula ngerti kok Pak Kasiran mboten purun dal niki mboten sangu dadi. Mendem wedokan Pak Lurah Triyono yo. Nono. Lah iki kuwale. Ayo. Ah, niki kan anu posisi dadi mboke Pak Lurah saiki. Nggih. Ah. Ora apa-apa mok seneni ora apa-apa wong mboke kuwi nyeneni anake kok sak. Mboke Suarane pales. mangke dirapel Mbak Niken. Kirang dhuwur lho, Pak. Mboke sak wonten Pak. Wis kleru pisan 100 wis genah. Aku njaluk dikawinke. Jawab Ken. Karo sapa
Kudune jawabane ra ngono, Ken. Mboke lak Pak Lurah ngono. Aku njaluk dikawinke. Jawaban ra iso kawin dhewe to, Pak. Ya, ayo, monggo. Sing penting karo Bukades. Ora mukri memoh pokoke Pak Lurah. Ya. Ayo, mentum edoan. Ayo. Ya, ayo. Cantikmu. Ya. Lagune apa sing pelok anu ana ninggal katresnan ana sing penting digarap sepisan dangdut sing angka loro Samboyo. Nah, oh didelok jogete iso kompak latihan ning Trenggalek nggih penting. Ya, apa lagune Mbak Okwa? Nah, sing pelok apa? Nah, deh. Apa? Napa, Pak? Napa? Ninggal katresnan ya? Nggih. Oke, nah ayo Mas. Digarap. Nah, ayo coba. Engko gen joget secara serempak wong telu iki. Ya, ya. Ya, coba. Monggo Mas, kendangnya Mas ditoto. Ya. Ayo, Bu. Ya. Ninggal katresnan. Garap Rong Irama. Yuk, dados. Indonesia. Nanging
Matur sembah nuwun, Sami-sami. Bapak. Nggih, matur mbah nuwun. Yan. Lah napa to Pak kok repot-repot dah. Lah pira kuwi lah. Nggih, Cahayu. Deh. Lho Pak Lurah iki nduk anu sapa ki ora? Pak Lurah Triyono ini kebiayine, mesa nggih. Siap. Wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Dah dan iki mau pomo etung. Nggih. Ken, Pak Lurah iki mau pas nembang mau klerune ping pira pisan? Setunggal kalih 3 sekawan. Iya. 17, Pak. 17. Nggih. Iya. Genepi nggih, Pak. Nggih. Iki ana pamundhut nduk sing nembangke kudu awakmu. Napa? Iki pengembane Pak Kangko Berat saka Cikarang Jawa Barat. Nyebut lagon Nyidro Asmara. Menika kagem jami saya kula kintunaken kagem tugas parkir nggih. Menika Pak Tulus Cikarang. Ya. Ya, iki oke banget sing do nyawer matur sembah nuwun. Wis mugi-mugi entuk ijo sing luwih kathah sing luwih barokah. Mbah nuwun Pak Lurah. Ya, Pak Randu Gunting. Ya. Ana bawane to nduk kuwi, Nduk? Nggih. Ya. Metik seri ngono kae to. Nah, maulah awakmu rung bawa. Lah iki men asli sing mirsani ana ing Lemah Ireng, uga sing ana channel YouTube Dwijo Laras Indonesia. Malam ini di YouTube mencapai 4.700 pasang mata sing mirsani. Ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo wis suwe lek ngenteni nggonmu manggung karo Dwijo Laras Indonesia kan. Lek nginden wis setahun lho mehan iki. Do kangen karo awakmu. Napa? Nginden. Nyinden. Nginden ki ngenteni menunggu. Nginden. Oh, nyinden. Nginden. Oh. Hampir 1 tahun kapan bareng karo Dwijo Laras Indonesia. Bengi iki saka kersane masyarakat kerajaan Lemah Ireng iso kelakon. Iya, alhamdulillah. Kula nggih pun keuangan Pak nderek jenengane, Pak. Lah iya, Sing mok kangane aku to. Nggih, jenengan nggih Budwi, nggih anu. Nggih. Nggih, monggo. Daya dikangeni wong. Awakmu nek ning Dwijo Laras kaya keluarga dhewe ya kan ya. Nggih. Matur sembah nuwun. Yo ki mau wis anu, niki sonten kula pun entuk job malih niki Pak. Kali Pak Kangkon niken niki wau tanggal dipun catet nggih tanggale 26 Juli tahun 2017 Pak. Ya Allah. Ki mau wis kirim DP nggo ibumu. Ya. Sik tahun ngarep nek ora adoh-adoh bocah iki golek selane angel. Oh iya. Yo no, nembang ono. Ya, metik seri. Ya. Mati seri hangling darma Iki sinden-sindenku tak bebaske. Ya, sinden-sindene mambenge wis tempur neng nggon Sugihan Tengaran Semarang. Bengi iki tak bebasne ngur takon senggak karo mangan. Ya. Ben tambah lemu. Ya, nanon. ana cerita tingkae ula Uga fan Dwijo Laras Indonesia Mbak Dwi Astuti yang mapan wonten Lemah Ireng mriki. Ya. Iki mau ya kirim WA. Ya, bojone tukang gawe wayang. Nanong. ingkang samya
Ane sang moho wiku Nano nanggih resi Nagaraja sasilih nyinaka ya, Pak. Silakan dilanjutkan untuk pagelaran wayang kulit pada malam ini. Oke, Pak. Pak. Sampun, Nduk. Pak Kapolsek nguyuh. Ya. Ya, digarap gamelan Bali ya, Nak? Nggih. Ya, garap gamelan Bali. Nah, ya. Coba kaya ngapa? Wijolaras Indonesia. Yuk, dados.
golek mic. Ya. Anu Kimura iki salah satunya ngefans banget karo Niken Salindri nadan to asline ya padha-padha saka Kediri. Nah, ya. Saiki arep ngomong apa kowe nduk Kimura karo idolamu kuwi. Ya. Ayo matur karo Mbak Niken. Isin sampean. Ya pertama kali ketemu. Oh, pertama kali? Enggak dong. Nggih, mboten. Mboten. Wis tahu ketemu nggih. Oh iya. 2 kali ya? Nggih. Nggih. Dulu kamu itu umur berapa? Umur 7 tahun kayaknya. Kelas 1. Iya, kelas 1. Sekarang sudah kelas Kelas 4. kelas 4 apa? SD. SD. Cita-citanya? Cita-citanya jadi kayak Mbak Niken. Jadi kayak Mbak Niken tuh apa? Jadi presiden terkenal. Oh. Sing masuk TV ya, Nduk? Nggih. Apa sedeng? Mbok ngapa ya, Ken? Sinden terkena kecil muncul kok meni saka Kediri ki ngapa ya? Lah nggih. Lah ya. Apa tedak turune trai Kili Suci apa piye? Lah nggih, alhamdulillah. Pak. Alhamdulillah ya, Nduk. Piye pendapatmu tentang kabisane Kimura ki piye, Ken? Kowe nyawang cilikamu dhisik jaman sakmene iki wis melu aku lho. Kelingan ta? Ning enten bedane, Pak. Bedane apa? Nek kimono niki Kimura. Iso kimono iki lho. pokok kula ngeling-elingi kimono ngoten. Ah, iya. Nek kimochi. Kimochi. Ara-ara. Piye kelingamu piye kelingamu? Nggih nek kula riyen kan anu to, Pak. Napa public speakingnya tidak sebagus Dek Kimochi. Omongane. Iya. Oh iya, iya. Iya, DE pun sae. Lah iya. Dari mulai suara, kandele, terus kendele, Pak. Kendele ya. Kendele, suara jogetan, terus cantik, grapya. Iya. Iya, mula ki nek bengi kan ketok cangkit banget to. Ki malah awan teko pisan ki mau. Nggih. Awan ki ireng, bareng bengi dipupuri ketok kelawu. Dadi Pak aja ngono to, Pak. maksudnya ketok cantik, ketok bersinar. Effort lho wis. Iya. Mboten. Ning aku bangga karo petuk pisanan ya nduk ning Kediri kae ya. Nggih. Tak gagas, tak gawa ning duwe Jolaras Indonesia iso mumbul jenengmu padha karo Mbak Niken Salindri ya. Nduk. Amin. Kowe kelingan ta? Sik sakmene iki terus kowe pangku aku ning kotak ke kelingan ta? Nggih ndamel bayak napa merah to? Heeh, iya. Kuduwi pas mboten nderek to. Iya, Wanine mangku ki lek pas nderek mboten nderek ngoten lho, Bu. Ning kae sing dipangkur aku tok, Bu. Sopo? Pas ning pondokan barang kae sinten, Pak? Mbah. Iki rasa ngobong-ngobong mbokmu. Iya. Lah saiki jalur ki nembang apa? Ayo Nduk Kim. Aku mau pengen diwarai jogete lho, Pak. Oh apa ya? Sing kaya ala-ala apa perindapan. Lah iya, Pak. Piye? Wong India kan mesti lek ngomong aneh ngene-ngene Iya. Lho wong kula jogete asal-asalan. Salah. Pokoknya gerak ya. Nggih. Pengen nembang napa kali Mbak Niken? Ayo. Lagunya apa? Sing campur sari apa? Ayo. Campur sari nggih. Manut mau menehi tembang apa aku gelem. Masalahnya nek nyingkronke aku karo Niken iki cok kala mangsa nek ora jauh sebelumnya rada angel. Wong Niken iki jadwale ya padet. Ngono. Ya. Apa Cahyo? Nggih, Pak. Enjing, Pak. Apa? Sugeng enjing. Sugeng enjing. Jinemin mawon nggih. Jineman, ora jinemin. Jineman. Dingin, Pak. Kalau dingin tuh jadi geget-geget gitu. Jineman tuh jadi jinemin gitu. Lah ya, pancen lagi hewannya lagi mendiding kok, Nduk. Tadi saya lihat itu 15 derajat Celcius loh, Pak. Di sini. Enggak di Malang. Oh, di Malang. Lambe. Ya di sini tuh, Pak. Iya. Bocah. Nek karo bapake kok nakal ngono rumah saku. Ayo wis kaya dilontonge dhewe terus. Aku lali mengucapkan selamat ulang tahun to, Ken. Aduh. Iki ulang tahun kok ya ora ngomong-ngomong bapak. Lah ya timbangane ora? Yo. Tanggal 29 Juni wingi to? Nggih. Dalang omah ya pas enek apa jenenge iki suran. Dadi bapak ora iso rono, ora iso ning nggonmu. Mung iso ndongakne saka kadohan, kowe tetep eksis dan tetep sehat walafiat panjang umur sukses selalu. Amin.
Ya, jenengan apa nok Cahyo? Gendrang ya, Pak. Gendro. Nggih. Ngerti artine gendro ora? Eh, Gendro ki artine apa? gendra ki. Kedanan ta, Pak ya? Ya ora no. Napa? Gendro ki padu. Oh, gendra ki padu. Ya. Loh, Takono nggih. burini bodosen lho. Jenengan Nggih, Pak. Hah? Saking tresnane malih padu bendina ngono. Oh, Artinya iya, tuh iya, gitu. Nggih to, Bu nggih? Heeh. Saking tresnane, ya. Oh, padu truk wis sikil papat didu. Ngawur. Ya ora. Ya jenengan gendro. Diaturke para pinisepuh yo nduk Ken, bapak-bapak para pinisepuh sing do lenggah. Nggih, Pak. Nek ora tresno karo wayang kulit, ora tresno karo Niken Salindri, adem-adem kaya delok ibu-ibu. Bapak-bapak sido lenggah kaya ngono kae. Lah nggih salut kula. Lah nggih. Ora bangga kowe digemari wong sakmene kae. Nggih bangga. Nek bangga ki aja bangga tok. Ki sakmene kae disangoni nyatus-nyatus. Yo yo, Pak. Jenengan mawon. Iya nak, Jinman coba kaya ngomong dibuktikan kamu itu apa-apa iso, ya. Karwanata Mandaraka Pancen yo bapak iki dalang ibune sinden. Ndledek duwe anak kaya ngono kuwi terus maksudnya piye carane? Menurunkan ngono lho, Ken. Menurunkan awakmu iso dadi sinden sing sebab bisa kaya ngono ki kan ora jeneng moga. es krime Pak Dekling dledek. Ora ndledek kok iso lahir kowe ngawur iki. Iya. Wis to, Bu.
Maneman. Heeh, maneman jane. Tak eman ora kena wis ayo gandengan kunto. Saiki rasakno asukan koto-koto. Serantatan koto. Wong kang apindo rupe. Ya, pontelas ya, Nduk, Ken. Sampun. Ngono ki sampean enggak tersiksa, Nduk. Napa, Pak? Ben bengi tanggapan tanpa leren ngono awake piye awake? Awake aman-aman aja, Pak. Oh iya jek 6 ya. Iya. 18 ya iki umurmu. Alhamdulillah, nggih, 18. 18. Angkane 1 karo 8. Iki didapuri dadi 9. Nggih. 9 ki angka sing menangan dhewe. Ya, muga-muga kuat ragamu lemu mengarungi dunia kesenian. Nggon percintaan pro yo angel to kowe ngono. Napa, Pak? Nggon percintaan. Percintaan. Wong lanang ki arep nyedaki kowe mesti wedi kok, Ken. Iya. Mergo kowe wis ayu, sugih, kondang lah. Wong lanang arep nyedak ora wis wedi ya ning kowe. Kula nggih wedi yo, Pak. Apa ya? Nggih. Tenina. Tenane. Iya. Lah iya, es karirmu di anu sih setinggi langit nyenengi. Bapak Ibu, tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri Kediri punya. Yuk campur sarine ikut bergabung. Nah. Manut lakuning gamelan. Ya. Manut Jackson.
Ah,